warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Tukang Gawe Video. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini saya bersama rekan-rekan dari kru Tukang Gawe Video hari ini sedang berada di daerah penusupan ya, penusupan Cingebul, Jawa Tengah, Indonesia Raya. bumi planet oke. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini saya bisa bertemu dan menjumpai dari salah satu eyang sepuhan dari mana sepuhan ini mengenai ini mbak dulu pada tanglet sarane dulu arep ngajentan iku meneh petilasane sinten ya Joko ya namanya Pak Joko petilasane ya Joko Paiman di itu wonten sejarah itu ya sejarah itu ya kula nggih mboten ngertos niki carane lagi bulan-bulan ngoreki kali eyang sinten namine eyang Tarjuki eyang Tarjuki di samping kesepuhan saking penusupan Cingebul Desa Lubir Kabupaten Banyumas Kecamatan Lubir gitu. ya Kecamatan Lubir Kamu ini ngomong desamu. Desa Lubir kan di Sumet sih mas itu karo melinting ya kira-kira nyong kodi yo yang dolan sowan bertamu teng mriko daleme yang kita Joko Paiman ya ini tujuannya itu ya ngapi dongah yang kulo ya hari kru channel Tukang Gawe Video nyuwun pandonga resune wis kayak Ya sekali buat. wis oleh Ya wis. alhamdulillah oleh ya matur nuwun ya moga-moga ya kula nggih mandongakaken eyange eyang Tarjuki niku diparingi sehat panjang umur berkah waras slamet yang kula nggih yen nyuwun pandonga resune kali kru Tukang channel gawe video kru Tukang channel maneh bae Kru Tukang Gawe Video. channel Tukang Gawe Video yang mudah-mudahan diparingi keberkahan, kelancaran, waras selamat. Amin. Jadi aku sering minta buah ya. Iya. Kan ini tadi terus gawe balik anyar ya. Iya. Kan tadi klonengan. Ini balik. Terus kan bisikin kene. Orang malah. Lu yang ngilu ngono. Yang bener loh karo latihan. Iya. Ada sini kalau kemarin pada kapan barang. Nggih, tekan dilawan. Jangan soal klonengan kok. Ya wis ya bekas anu kesenian. Zaman menoreng. Zaman menoreng yang malah dikatakan kalau di kopeng kan ngake. Kue dia yang lapor lagi. Yang sebutnya kaki kue masih nginjil marmayang ini. Bergede kayak. Sebutnya kaki Johan bermati. Iya. Iya kan makan ada polisi mah. Terus minggir.
marah aja nana sing ngerupikan gue sih Kowe alure maring ndi ngalang itu lha maring jadi hari melakukan aja paling ngene paling ngalor Kowe berarti alure kok kejabing. Kejabing kamu mana jadi ya nang iki rek. Iki belakang apa kana? anu butuh karena pasane Ngono pun pinus. orang jadi Kejabing ngene dhuwur. Iya. Apa ngono dhuwur apa kan sih? Bangun iki mau ngono. puncak kan Inyong kan lho balik inget tekan ngono, kowe berarti nang puncak anak. Kowe nang ngono paesane sapa? kono pasane sing ngerem kono jere ngopaesane sing jere bergede kono sing manggone kono Blegede gireng. Oh. Blegede gireng ku wong ndi? wong sing gede asal usule malah anu niki jere sarangkap gedene biasa lakon iki sing kaya rangkap dimulakon wong Cilaga zaman nomor tapaning kono sing beda gue Blegede gireng. iya comot barang kali ora oli Ora ditawang nomor kono kayak gitu ceritanya. orang ngono anu kaya gue ya wong Cilaga Wae disare yo. ya wong Cilaga kuwi asal dermaji kaki setra Blegede gireng. Hati setelah, yang setelah iya Iya, ini kayak Oh, berarti ke sambungnya karo kono. Sambungnya maning nang ngerti sing ngebul karo di maning. sing ngebul butuh kae makanan jati kok nganu panas itu. Ora maksudnya ki ngene, sing ngidul ngulon. Itu ya kalau belum sedendera ya wis ora ponggok. Oh, ponggok. Ngene jejul kan berbatas daerah. Oh. Kan ngarana alor. Nangane sing apa diberang petilasan kene sing ngebul Kak, ngertine. Ngerti kuwi mati gede ya. Batu gede ngendi? Wedung ae kulone. Oh, nek wedung. Iya. Kene sing numburi pasar kuning ana lho, Iya ngono mau ngene. Kayak sing ngono ngomong ku jenenge kewedung. Watu gede arene. Batu gede. Yung yang lakonan ko na kesinian malah tengah wengi dicoba barang tangan gede-gede ko melayu mari kudu sawah temen tak garing. Udah. Kowe nang wedung karo nang ndi maning? Nang Seliyane wedung ana maning? ngon kesinian. Ya, ngon petilasan kaya kuwi nang sing ngebul. Iya Pak paling ya kali warna. Sing warna seri ora gitu, warna itu. Utung bok yo. Kayak sing nang Banjaranyar bok. Iya. Utung bok. Berarti kiye kue terus dhuwur, Iya. Blegede girang, kewedung, Iya. terus karo ndi maning? Nang kana ngisor ora anak nang kertae. Baca apa nanti? Persegaya. Lah kaya sing nang ngarep bale desa ngidul kana. Mungkin di desa anu kono ning kuburan keserane langka. Lah kaya Lah kaya sing nang Cewikwik sing sebelah kulon kali, Kulon kali. Kayak wis melu-melu Cilacap. oh melune Cilacap. Iya. Oh jarku melu ngene. batas sih. Jadi manciu cekang jabing cek tunggulasi cerung dengan saat ke badi pala kesabanyo ngono terus. Lah ya gua nang kue sing nang tunggulasi tuli nang jenengane apa yo? Ngono. Heh. Tunggulasi kaya ning ceritanya ya kayak sing melu Banyumas sing gedokan sing ngono teh. Iya. Iya gedokan. Gedokan jaran ning ngono. Iya sing nang pinggir kali bok. Iya. Sing ana wite bulu gedemen. Iya. Sing sih ora maka ya. Gemite juga bubi. Tapi sing ora. Ya. Gue ini gedokan yang anu jaran. Ya. Jadi bahasa ini jadi indah sana keluar sing anu ya gue ini gedokan kono. Tekan semrene sih. Yes, kamu pilasannya sing anu nya kaki Singamunawi. Ya nilu kemana Singamunawi ngono ta. Apa isi urip kok, Mas? Yo mati tapi kami gue jalannya ke dukun dan bercincin anu ke gemian kaki Samunawi
Berarti gua keseniannya Oli ya yang Enggak nang butuh nyuci. kesenian. Lu gedhogan sih ning langsung kene. Kita kan Jabi. Betul tapi. Belum pernah. Angger sing ngomong lagi iso mana? Sing ngomong kota Jakarta iki. Sing ning kali. Tanjakan. Sing giye, sing suka boleh besok itu ngono tuh 3 kali ya. Pekajaran. Ya pekajaran. Kita pekajaran. Pekajaran ya lah seperti lah. Laka yo. Berarti enak ngetam gak boleh Gus. Ini ya. Oke. Iya, dari ini. Tapi sing paling kiye nang kono. Iya betul. Kaki Joko Kaiman kiye. Joko mana misalnya? Sing nang gedhogan tau tuh. Joko kalau ngebutuhkan sih bangun api kamu nabi. Sing paling dhuwur ndi? Ngebutuhkan. Ora sing paling dhuwur nang daerah Singapura berarti gue kaki Joko. Iya Joko Kaliman. Kalau ini sih ngebul sih anak. Lurah yang paling pertama sih ngebul. Lah belakang ndi? Ini kuburan sing ngebul ya, karena ya anak wong sing anu kita kan mari wong sing. Oh, nang kuburan Singapura. Iya. Sing nyabrang kali ke ngas gitu. Iya kan sing rumah iki ning kono. Oh. Asli ngono anak. Jadi nulis kang kono kuwi sing mbok wong ngap dadi lurah ning kene iki kudu kono punya anak dini. Sekang kene terus mari anak. Sekarang ada Joko Kaiman terus mari anak ya. Iya, Berarti kayak- sing pertama itu dia membuka Joko Kaiman. Iya. Joko Kaiman itu kan Bupati Kang Banyumas. panas terus maringana sing ngalor. Iya. Oh, Joko Kaiman itu Bupati Banyumas yang pertama ya. Joko Kaiman. Ini bisa nang Singapura. Kowe Mlakune sih. oh mlakune. Kena nggo peturun aran pesarean kok. Pesareane sing ngalor ya, Li. Heh? Pesareane. Nek iki Oh, sembang Singapura ya. Sing nggo pesarean mlakune sih Saya ngene mari ngono oli apa ora ki dolan? Yo iki dolan apa dhewe kan saja ngrusak kaya ibu. Yo ora maksudnya kan Arep nginep ning kono mesti ngono yo iki. ya maksudnya kan yo Perintah iki dulu. iya maksudnya izin disit bongkarane monggo tekanan temen saru terus nyo kan anu karep perlu gambar. Dadi mengungkap apa yo jenengane baleni maning sejarah sing gemien. Iya. Ceritane kowe nyong gawe arep kaya kowe. Muter-muter Tapi caranya tujuan dasarnya tukang gawe video itu kan caranya pengen menalakan Enggak ngerti kang ngono lah. kawasan yang di Untuk saja mari Singapura. Kang kono mari Singapura. Singapura terus Singapura itu ya pol mari mana butuh mari wanasi kena nulang kan. oh mana Polsa. berarti sing gede kuwi kono karo kuburan Singapura tok karo Kejabing iki dulu. Nang Kejabing ana kuburane, ana sareane. Anak tapi nggak tipiang anu gitu kan wah bingung kumpulan sekang Banyumas kumpulan kalau persatuan anu kopi cari kita ngarep nggak wisata kopi kumpulan nggak aja kayaknya nggak sih. Berarti akhirnya kan gak ada lagi liwat ngono kayak cross-crossan gemien. Ya dia cuma cross. Ya gemien. Berarti nyo kan liwatan ning sore, berarti lu gligir kuno ke dhuwur. Dulu ke hubungan dulu lagi ya nu karo bahan pegawai Banyumas. Oh iya. Nyo kan nang kopi malah sing dipoto buk nang koran nyo sebagai tuan-tuannya karo Biden anu Kalau naik nih di Kejabing malah kayak gini. Kejabing ya sinyal apa? Kowe nang kono nembunge mari tekam. Nembunge kana iki Kejabing. ya ngono kaya anu lawas sing anu Jakarta. Ya maksudnya kalau sumpamane kok teka wengi mari ngono, arep gawe video nang kono, kowe kudu kepriwe nyong nembunge mari sapa apa tembung dewek apa? Dia nembung dia. Oh, nembung dewek. Ya kalau sumpamane lantaran maksudnya sapa ngerti mbok Rika bisa ngelantarna kan? Orang Pengizinan. Pengizinan maksudnya. ya kurang nyung polisi kayak iku. Iya, nyekolihi maksud. Karo sijine karo desa ya sing polisi kayak iku. Jadi ngene-ngene sing mesti kepenak. Ya nggih bener. Tujuannya nih, Bu. Tujuannya priwe tujuan bener ya ngapa bae yo ngono. Nggih.
Akses sing ngebul berarti ku siji tok. Menyong nek supaya arep live nang siji, tapi ngono telepon lurah ya. Ya paling Iya, yang paling suka kok. Paling Mohon gue. mon. paling saya ngebul paling angker tanya ku telunggun. Nang iki. Yo nyontoro oleh tangker. Iku mana kene nganu kana telunggun. Tapi ana carane kayak Ning Balai Kambang, Ciampel, Pekajaran ke paling jen. Hari pekajaran ta iya. Iya. Terus ini Ciampel. siapa sih nanti iki? Yo mbake nenek. bangkene. Sedurunge pekajaran, Iya, iya. pas sing kebon kalbak kowe ngono. Iya. Terus Tulen liwati Kalenan. Iya. Liwati Kalenan Lempeng, ngidul kan iki jog pekajaran. Aku berarti dalan kowe ngono. Iya ngono kuning ngono. Sing anu ngono tengah-tengah sawah tanggul. Iya. Kena kono asal usulnya anune wis liker bumi. Sing anu kono dadi mulane lagi kemen kemen kan wong rubah kata pada suki. Liker bumi mana boyongnya mari gunung sembunge perangnya karo iya kesarian. Liker bumi, Liker bumi. liker enggak ya. Anaknya pakai tayunya dia senangnya dengan kue temen perang dingin tapi jadi musuhnya temen. Carane dadi musuhe ora ketara di. Bapaknya pun jadi musuhnya, anaknya seneng anak pada anaknya. Oh, tapi terus akhirnya ora direstui gitu ya. Alasan apa? Itu digawa dari pekajaran mau ngajar gue cara mantunin kan. Kayak ikut jadi pekajaran. Agak perang karo budel sebelum buyah kuwi liker. Kayane. Itu ceritane. Gue hasil sulit kayak Ketemu. gue. Iya, ketemu nyambung yang perang. Sebenarnya si angker. Ya memang pekajaran kan yang ngerti, tapi agar sing sedurunge pekajaran itu yang orang ngerti. Ini gue Balai Kambang Balai Kambang. Balai Balai Kambang tampuk tekan sawah. Ya, Ini sawah, sedurunge ya. sawah. Ya sawahnya kan jadi menyanyi Sing nyabrang bruk, Iya. bruk cor-coran, terus nyabrang kalian maning, kaki ampel. oh capek. Nah, kowe kan terus ngono sawah, nah kowe Balai Kambang jenenge. Balai Kambangnya bangkene, Oh, makanya. bangkene. Sedurunge berarti. Iya sekarang kene nggak sekarang kene yang mana? Pas nyabrang kan Balai Kambang. Numenya kan anak lebih gede museum, malu malah, anak suku dia malah Siki suaranya. belakang. Zaman Kiki wis. Ya, kayu medangnya kan? Iya, iya. Kita dia putih. Muncul lah. Cuman, Oke. metang ya. Oh, toko ngene kok ini kok malah metang. Iya. Ini kan juga coba kayu. Man. Iya. Ini punya coba kayu kok. Iya. Cuma ini ketok, bukan ini bikin Iya. Coba kayu. jadi makanya Apa ngomong raya banget tuh ya? Ya anu kena sini sekarang nilar kidul maringan. Pendasannya anu sih. Kalau coba kayu kan dari kayu di kota. semetam. Ya angkat ini gue tau. Cara Coba kayu kan nggak ada lagi. Cuma satu tok di bawah. Ini dari butuhan di Batimur apa dong pas lagi pas harus mecah gue. Ada melaku. Mecah se kadipaten. Anu dua mana ngomong sekang kulit apa sekang Nusa Kambangan tak kan sebab semono sekang Nusa Kambangan itu Raja Bule Bahas kan si Raja Bule Bahas tepatnya ini di banyak latar nah itu dari kekuasaan gue. Nah apa gue Joko Kaiman larang maling ngono tusar maling galuh atau beliau liwatnya ngemeh berarti. Kemungkinan. Angger tuh malu luwis kena kayak cici nggak kayak temennya sih ngebul ini nyong cerita Benar. Berarti ya kayak cerita wingi ya alur rek ya. berarti ini memang kok Cinangsi kata ya Cinangsi. Cinangsi terus Cimaung Cipari dia perang bubat matur nuwun kaki Iya apa? maksudnya kok nyong cuma memiliki sempat waktunya yang saya insya Allah paling anak Ayo. berdua dengan oleh gue harus jaga apa sinyalnya apa belum juga
Telkom ini kan. Telkomsel. Cus. Nah, kok bagiannya Telkomsel. Telkomsel. Boleh Telkomsel aktif ya Mas ya. Dan Telkomsel. Di smartphone ana tapi loro. Siji loro, cuman semakin harus stabil. Ora ya nek sing ngerti ya. Bener. Karena sing mandan banter kayak penting kalau Telkom lah sing banter-banteran. Cuman lebih stabil Telkom. Oh iya. Bisa stabil kan. Nang gue. Jaringannya. Sing kasih nyamuk konten kayak kan sing diterubuh. Ya. Ya kan. Kan kesono begitu kedutan angin. Angin kacang itu. Apa ya Ki? Yang sekarang kalau pakai kipi nanti ya. Iya. Lagi nyapu. Gus sih udah boleh kak sama Gus ya. Ojo. Nah, kan setok ngono penting iki. Monggo yuk kami dan. Paling kene man. Alhamdulillah oli kene man. Lanjut man. Pokoknya ditutna bae lah ya. Kowe sing klambi ireng kowe, kene sing klambi abang ya. Aja lali klambi ijo kowe ya jere kowe kena klambi ijo. Jangan lupa bantu dukungannya, carane like, komen, share dan Watuk mana? subscribe. Oke, matur nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ya. Dan anak mana blokok iki sakit. Anu ludu. Kok boleh. Tembak pokok gitu.